Paket. Duh, piye to iki mata tuku paket tok. Nek kurene kingkar tuku paket kamar sing ekonomis, beki kamar, ngebeki kamar komplit. Lah kowe mlayu ae lho tak tekoni. Paket kamar ekonomis 4.300.000 oleh telu, Mas. Bek sak kamar iki. Tenane? Tenang, maksud yang graji. Iki nomor 1. Nah, iki meja macak ya toh, minimalisan, jan cocok gawe cah enom tenan iki. Nomor 2 iki spring bed iki paling penting ya iki nggon turune iki bahane wis pulper ya toh. Ukurane 2 meter kali 160. Barang sini resmi. Nah, nomor 3. Lah iki lemari ini nggon gombyok, nggon klambi iki, Don. Bejan serit wae ya. Nah, Rada nyidek. Piro pinggih? 4.300.000 wis tak wae telu kuwi. Oke, telung barang iki. Kayak telung barang ya toh. Iki wis iso gratis ongkir Jatim Jateng, bayare ya wis COD. Bayare nek barang teko lagi di. Oh, dicek lagi dibayar. Lah, berhubung aku ki wong kawak, ora Jawa sing blok tok ketimplong tuku-tuku liwat HP ki. Cara pesen yo to. Ya ning ngisore bioprofile Mas Ki Furnitur kuwi to. Di ngisor wis ana bawane to, garek ngetul ngelewek ngene lho terhubung karo aku Mas. Meling paket kamar ekonomis telung barang oleh 4 juta leh 300 oleh telu. Oh, alah iya. Ya wis. Tutupun to lemarine ben ketok tak dudune bojoku.